Ojo kegeden empyak kurang cagak. Ojo kegeden gengsi, nanging uripmu dhewe durung kuat nyangga. Akeh wong kepengin katon luwih dhuwur tinimbang ukuran awake, padahal pondasine isih ringkih lan gampang goyah. Ojo kegeden omongan yen durung kegeden bukti, mergo cangkem sing blandang kerep ndisiki rubuhe martabat. Ojo kegeden rencana yen tekadmu isih cilik. Sebab gegayuhan gede tanpa laku mung dadi lamunan sing isin-isini. Wong kuwi kerep ora ambruk mergo mungsuhe kuat, nanging mergo awake dhewe kebacut meksa dadi gede tanpa penyangga. Katon sugih durung mesti kuat, katon mentereng durung mesti mapan. Sing nyangga urip kuwi watak lan ukuran diri. Empyak sing kegeden katon gagah saka njaba, nanging yen cagake kurang, mung ngenteni wektu kanggo rubuh sagebyakan. Mangkono uga uripmu. Yen sing kok gedhekake mung gengsi, pujian lan pengakuan, pungkasane ajining dirimu sing ambruk. Luwih becik urip prasaja nanging kuat cagake, tinimbang katon ngungkuli wong liya nanging jero atimu kebak retakan. Mula sadurunge gedhekake payon uripmu, kuwatke dhisik cagake. Andhap asor, disiplin, sabar lan ngerti wates.